Astana Gadamadana. Kawis dingal samya semedi maladining sadhakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga. Sinartan ngeningake kang Pancandriya mandheng pucuking grana kusika winantik manjing lebu wetune Bajra Irawana bineper mungkaring hawa nafsu sawiji lenging cipta muhung pasrah sumarah mring purbane kawasa. Beling-eling nata Mandura Ndarawati miwah Dewi Bratajaya miwah ingkang sesimidan mapan wonten ing wingking nenggih Raden Permadi tuhu datang kirang ing pangawikan dasar jejeg keblating panembah tekun pangidepe marang Hyang Tunggal Silurung wantering yoga brata mila saged deping netra wis bangkit tetunggalan klawan kajatene kadya saloka manunggale kawula klawan gustine gedering tri loka hanyarengi pangijawantahe sukma luwih nenggih Sang Rama Wijaya Dewi Sinta miwah Lesmana Murdaka. Samono wis mangsa kala nggih nyong upaya panitisan dupi wis pas-paos saksana Sang Rama manjing pring Sri Kresna Sinta manunggal pring Dewi Subadra dene Sang Lesmana binelah panitise wadake kang kadunungan wadak manjing pring Sri Baladewa dene sejatine manunggal pring Sang Permadi Sang Arjuna. Kanthi Prabu Ndarawati Bratajaya apa dene Baladewa. Jeneng kita nampa kanugrahan wujud wahyu ingkang bakal aweh katentremaning jagat raya lan uga bisa nyurung marang kaswargane para luhurmu ingkang sumare ana ing Astana Gadamadana. Dene kanugrahan ingkang kita tampa ya kuwi ingkang sinebut Purbawasisa sejati kelawan luwih. Purba kasarira dening Narendra Ayodya ing uni ingkang jejuluk Prabu Rama Wijaya utawa Regawa. Ketitik wenang ngendak angkaraning jagat nanging durung sampurna. Ewadene Wasesa ulup Kresna ingkang andarbeni awit ing mengko sadu dadi sasanane Bathara Wisnu wenang Masesa kang sarta munah angkaraning donya. Lan maneh tumindake Prabu Kresna ora bakal mikolehake marang diri pribadi nanging tetep ing dharma kemayu hayuning Rat Pramudita mula wenang sinebut Wasesa.
sejati ingkang kadunungan ya kuwi rayine Sang Rama Wijaya ingkang kekasih Raden Lesmana Widakda. Ketitik ngene anggone labuh lawan rakane ya kuwi Sang Rama Wijaya kanthi lila legawa netepi darmane satriya ingkang kudu rumeksa marang kautaman sarta jejeging adil. Dewa dene luwih muhung permadi ingkang andhar beni. Awit wiwit Pandhawa maksih timur tansah kasangsaya dening panandhang merga hambek Candala para sata Kurawa ewadene dilakoni kanthi lila legawa. Arjuna tansah ngagungake panembahe marang Kang Maha Kuwasa wekasan luwih ingkang andhar beni. Nah, dene bisane ambabar pepadang Rama Wijaya manitis marang jeneng kita Kresna dene Raden Lesmana Murdaka pinisah sejati lan wadate. Sejati manjing marang Arjuna, wadate manjing marang Baladewa. Dewa dene garwane Rama Wijaya ingkang sesilih Dewi Rekyang Sinta murid tetep bisa leladi marang kagunge manunggal marang jeneng kita Sembadra ya Bratajaya kang mangkono kena sinebut kanugrahan agung gaiping pangeran Wahyu Purba sejati.